Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kei info cuaca WKO ya bos. Untuk cuaca WKO untuk saat ini itu kalau mancing itu paling banter jam 1 bos. Jam 1 paling jam 2. Apa meneh neng Karamba ya toh. Makanya kalau golek spot itu sing enak. Contohnya ya toh sing ana nek mlayu ana iyup-iyupane, terus parkirane nyaman, aman. Terus ora metel-metel. Umpama sampean nyepot adoh wis mau urung udan to, iso teko kono panggone. Contone kaya Kedung Lumbu ngono ae. Kuwi sampean ku rono Kedung Lumbu Banger utawa ngendi lah, Ngrapah apa ngendi ngono. Sampean iso teko kono, tapi nek wis udan, sampean balike rekoso. Ngono, Bos. Dadi nek golek info mancing kuwi nggon-nggon sing ndang penak dienggo mlayu nggo ngiyup. Contone nomor 1 ya kan nek paling viral kan nomor 1 ndang legi. Parkirane aman, nyaman, terus parkirane ombo gede. Kowe neng kono arep ngopi iso, terus arep ngiyup iso. Tur mburi parkiran ki ya mbok bos, iwake ya madang neng kono kuwi. Ya kadang ya tombro ning sing akeh ya serinding, nek misale pinggiran. Nek tengah ya nek pas bejo ya nilang, nila apa tombro mangan nek pas bejo. Terus nek saumpamane spot-spot liyane kaya to Boyolayar, kae ning warung apung kae. Kae yo apik. Dadi udana tetep ora kodanan, ya to. Terus Jatisongo ya warung apung kuwi ya penak juga. Ngasinan ki ya pokoke nek mancing sing cerak-cerak lah, kaya Pelem Binatur ki ya ana warunge kuwi mlayu-mlayu cedhak karo nggo ngiyup kuwi, cuma ya ora segede ndang legi, Bos. Warung-warung kuwi ya akeh misale mlayu rono mung bebase nek ndang legi memang luar biasa. Misal contohnya kaya Jurang Rame kuwi ya cuma nek Jurang Rame mlayune ya rada kaduan. Nek mancing ning mburi warung kuwi ya elok. Kuwi ya mlayu ndang cepet udan, cuma ngene lho, Bos. Nek sampean mancing, contohnya misale wis mulai angin ki ndang kukuti ndang bali wae. Masalahe biasane kok ngono kuwi engko nek wis mulai udan ki gruduke gede-gede. No, jadi hati-hati wae, cuaca hari ini tuh tidak memungkinkan untuk mancing sedina muput. Hari ini, Bos, neng ndang legi kuwi pemancing luar biasa, paling viral. Pit kuwi ngasih tumpuk-tumpuk, ngasih wis kaya neng nggon sing gubuk kae. Terus neng nggon apa kuwi lam dalan ngasih kulon, ngasih ngarep omahe keple. Kuwi kebak pit wong mancing. Dadi ndang legi luar biasa. Ndang legi maksudku Purworejo. Sempat virale ndang legi, cuma sing jelas iki nang kono kuwi Purworejo. Wis ngono ya loro iki lho deloken spot mancing ndang legi. Wis iki deloken.
Lah kowe mau spot ndang legi ya, Bos. Nek untuk info liaran sing paling bagus saat iki. Aku dhewe yo ora ngerti pasti nih, cuma wong Magersari iki memang itu tombro gede tenan lur. Neng Plosorejo. Cuma titike aku ora ngerti. Titike ngendi aku ora ngerti. Ning sing jelas peletan pinggiran. Nek kabare ngono jare Plosorejo mimpir ngetan. Kuwi tombrone gede-gede tok loro. Dadi sing sedina iki anu apa kuwi etuk gede dibaleni dina berikute gede neh. Kuwi info tombro saat iki. Ngono ya lur ya. Ya semoga-moga info iki iso dadi enek kanggone. Jadi nek kowe mancing nila kan biasane mangane kan jam 10, jam 11 utawa jam 12 munggah. Lah mongko kadang-kadang gurung mangan, kadang jam 3 agek mangan biasane nek nila lah. Jam 1 wis mulai mendung, mulai udan ya wis kepiah to. Ya 80% gabluk. Rata-rata kuwi lur. Lah info sing tombro kuwi memang gede-gede sing oleh ki wong Magersari. Oke, ngono ya lur ya. Oke, salam. Satu hobi dan sampai jumpa kembali dengan saya untuk info-info berikutnya. Aku info berikutnya kita mancing tak sudo lur. Permasalahan cuaca. Aku wis tuwa, kudu jaga kesehatan. Jadi engko sak lanjute kuwi aku mau info spot kaya jaman biyen meneh. Jadi ora mancing nang tengah karamba ya lur ya. Aku suwe-suwe rada wedi. Rada wedi masalah nek gluduk yo gede-gede, tur badene gede. Kadang perahu macet nang tengah udan. Lah kuwi lho sing marai medeni. Dadi iki tak mandek sik mancing nang karamba. Ngono ya lur ya. Oke. Sampai jumpa kembali sama saya untuk info-info spot berikutnya. Kemungkinan kolaman juga, mengko kolaman aku teko ning kolam-kolam pemancingan mungkin. Jadi sing penting aku ngekei info-info spot mancing mbah kuwi liaran, mbah kuwi tengah karamba, mbah kuwi kolaman, insyaallah masih berlanjut. Oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.